Tapi lek musim hujan sih maksa sih balik gorengan. Sih tetep anu. Tapi lek musim panas anu. Dikumi lek jam 3 ngono. Saman buka jam biru? Jam telu. Jam telu. Sampai? Pokoknya sehabisnya. Sampai habis. Ya mesti kadang ya jam itu entek ya boleh ngolong entek. Nek ini iki gawe ndek omah apa ndek kene ngraci? Yo ngraci lek nganune kan nyiapno ndek omah. Oh nyiapno yo. Anu ning kene. Oh. Nek bolak-balik. Tadi yo wis tak rapi. Wis berapa tahun, Mbak, jualan gorengan? Oh, 6 tahun. Suwe. Doai mbak roti yo larang kok. Wortel mas. Saiki tepungi u. Yes, kau no sih nggak larang saiki sembarang larang. Sembarang naik. Tapi regone dek ini sih standar di kota sih Rongeu ya gorengan. Kaiso, negeri ini semua mana katanya sih. Kata sih 500 kaiso. Tambah 100. Di kota sih iso 2000 siji. Kadang aku dhewe yo. Ngapun kok yo. Nek tak cilikno gak iso. Iya, untuk pelanggane iku di kopi. Sampai 40 ribu. Kan aku mesti godongan kok ngono. Nggih. Ki weci mbek opo Mbak menune? Tahu, menjes, telur, kentang. Lengkap berarti? Iya, tambah lebih lengkap. Ono onde-onde. Oh. Ono risoles. Oh, risoles bareng. Iya. Kok anu iki gak lengkap bisa nopo risolusi anu seru anu waktu oh anu wis berarti wis mungkin nanti wis itu ono iku apa jenenge apa sing saka sepe iku apa oh anu pisang itu pisang kok gak jua yo iku ono tahu crispy ono yo bikin kan kena corona itu loh. Ben, tapi mbien gorengan 500-an jadi seneng aku. Iya. Desa iki kan 1000, 1000 wis paling murah iku. Paling murah 1000 saiki. Heeh. De liyane iku 1500 yang aku nemu paling murah. Paling murah. Heeh, Dik. Iku
liwat kulonan. Cek pocong kulonnya cek serius. Cek mangatus. Cek mangatus. Loh, om ini gila. Dia talang aku. Iku ayo, bang. Tahu sing isi bakso, mana itu loh. Tahu isi. Iku loh, serong emang mangatus. Ono sing 2.3 tapi ya ukurane cilik lah. Ono ya nek ukur ono tapi ya yo ngene iku. Tapi aku lek yen onde-onde emang 2.000. 2.000. Kan dari segi onone kan larang lek risole 1.000. Sepe goreng sing mekrok iku lho aku. Yo mana sing kokeju iku lho. Kokeju. Yo. Sepe goreng. Sepe goreng. Lengkap lho. Lengkap iki berarti. Cuma saiki kan menok sing bantu dadi golek sing simpel. Heeh, golek sing simpel. Cepet entek. Yo. Nek gonku kan favorite veci tahu. Oh, telo. Heeh. Berapa menit ngateni, Mbak? Gorenge pirang menit? Ha iso pirang yo. Perkiraan pokoke wis coklat, setengah jaman. Setengah jaman iku wis kuning. Tapi nak kuning ini yo anak angin lah. Biasanya leh. Bok ini kiki ceritanya kita di kiki mekar. Kadang kan leh kita gawe orang mekar yo. Okay. Terlalu kental. Ya terlalu kental. Boleh kasih biar angin yo aneh. Biar paling ngono kok nek kadu tutup ngene iki kok gedhen api elek yo hasilnya nggih nggih mesine dadi koyo rekit-rekit ngono lho ora maksud ora cantik nek iso ngambang kok ngene iki wis tambah nek ngadoni jam 3 sampai jam 6 itu ngono lho teh. Lah banget kro. Wedi. Ngaruh. Adonane ngaruh. Adonane ngembang. Elek tapi. Ya, tepungnya entek pirang kilo sampean sedih dong. Dalam sehari entek rame 12. 12, lek rame 12. Ayam ngono ya wis. Oh nggih. Wis sing penting jalan. Iya. Betul entek. Nggih betul jualan nggih ngoten. Sama mau. Enggak terlalu kan musim panas kan wong kan seneng es. Nggih. Iki engko lek bengi kait iki lho. Nggih. Lek nganu ku angel. Musim panas iki lho yo bengi ini. Lari sing. Lek awan ini yo wis thank you.
campuran, Pak. Jadi ibunya ini jualan gorengan. Kurang diluk mateng. Aman. Diolah waleh nggih anu Mbak. Kacang kan nempel. Nggih, betul. Oleh opo lampu wes ni oh ye yo ancen rene yo an yo ancen itu enggak ini yo ngene iki penggaweane hampir no mas sampean ngampir no ono pengajian ora kok tunggu yo mak yo sing pengajian yo ndek etan ta oh iya wes lah aku ngampir no lak nang makku ya iya golongane Pak Yoyo iku ta grupe. Yo banyak. Yo wis ana ning kula ya ta. Meci ku wis apa. Andar andi. Masem ta. Ono pake stasiono, saranan main kabeh. Wis. Takan tontonan denger. Gojok blenger ta mesti ana. Oke teman-teman, lokasinya di depan ini, jalan ini itu Alaan Jalan Jambu.